Apa ya? Iki ngapa? Ngurusi snack dalange. Ora mbake kok koyo ketoke kaya arep metu. Kok pede? Manu. Ayo. Kae sing dingetke ora snack. Sakake. Kamu gerak tapi koyo Sabar. Cocok kowe tak dhewe. Ora kena nesu, Mbak. Aja nesu to, Pak. Oh, dasare. Terus. Mbak. Dasare do asem tenan kok. Ora kena ngono kuwi. Ora usah muring-muring. Ora iki mau diiringi kaya ngene malah nemu gerak alon-alon ki piye to, Pakne? Gerak alon-alon kuwi ngerti ora aku iki bar kecelakaan. Weh, Kecelakaan. ya kene jenenge. Aku ki adus arep rene kademen. Heeh. Aku ora wis nggodhoke wedang to mau. Godoke wedang iki. Nganti umup to. Sak manci kebak. Heeh. Gawe ning kamar mandi lali ora tak naik banyu anyep tak nggo nyiram biur lah ya plonyoh. Sing banyak apane? Lah ngluntrum kabeh nglonyom lho aku ki. Mulane niku obah alon ki eneng sing lara iki ngawur wae. Oh, dadi kejarangan tapi mau. Malih dadi kaya jamur. Kowe ku jan ngenget banget. Lah mbok coba tak tilikane ndi? Wah ngawer, ngawur. Ora sing lara ki nggo napa? Mandeng pepan macan ki lho. Delok, Mbah. Wah, Si anakmu arek nonton sing lara nggon ngendi men cilik. Kula niku dokter. Terus Saged nambani ngoten niku. tenan apa piye? Dicoba mriki. Wah, ra penak aku nek nang kene. Kok rapi? Napa karep nambane kok tidak golek Nah. nggon? Enggak nggih lho. Wong ajenge nambani Lah, kok iya. Iya. Aduh, aja dipindho-pindho ya ledonan. Lah ngapa? Kene ambekane Senin Kemis malah. Endi dasku? Lah dasa isih. Mondolane isih tetep nang mburi. Tesih. Wah, kene anakku. Nggih. Kula tengah. Nah, iya. Kene Niki kene. kula anake. Iya. Lah kok gak mirip. Lah ya anakku gur tekne lengung ijapi mbokmu kuwi wis meteng 3 sasi. Jenenge ya dudu anakmu no. Lho, anakku no. Oh, berarti kula niku anak hasilnya jenengan le demenan ngoten. Ngawer. Iki anakku tekne mbokmu ki. Sik to no. biyen, meneng Aku wis biyen to. ki metengke kowe kuwi. Wis meteng dhisik lagi dirabeni bapak. Lah ya arep iki tetep anakku akeh Udu. nek mau meteng ki pirang sasi? Sangang sasi 10 dino. Lah isih uman 6 sasi ki ora lumayan kuwi. Pamanan sasi. Ojo sembrono. Matur nuwun Mbak Cangeng Nggih. Kula nuwun Mbak Cangeng. Monggo, kula nggih kula nuwun teng mriki. Mbak Lala, wah piye kabare, Mbak? Alhamdulillah sae. Suwe ra petruk kok ya. Nggih. Heeh, padha wae malah saya Kene-kene. apik. Iya. Wah,
Malah kok enggati iki kepiye to? Aku ki nek mambu kowe karo iki beda. Bedane piye, Pak? Aduh, Iki tak coba ngomong, Bapak. Bapak. Mambune wis rada hamburger sithik. Kowe ngomong, Pakmu, kowe apa ngemut cem-ceman tekek? gajeke turahamu mau. Ono tak entekke kok kae. Iya. Iki pupuran ket mau iki. Isih halus. Ayo. Lah kowe pupuran lagi 5 menit yang lalu lho. Aku Piye? pedhe burdo rontok sing turah gurgon leketan. Lah wong sampean nukokke apa kuwi wedak ya kurang larang. Kurang. Iki lho kaya ngene anakmu wedok iki Ini lho. mereke channel Dior ngoten niku. Lho, kek aku Iki apa? napa mereke? Iki lho. Kuwi celak kuwi jenggah wong kuwi tak rewangi adol cempe. Iki. Iki Mereknya apa, Mas? lipen iki tak rewangi adol babon. Pedak iki tak rewangi adol pedet. Mulai nek raine mbokmu ki rak kaya kandang nek saka. Senengane kok lek aneh-aneh mbok ya Ya coba. ampun ngoten niki mbok kula sing banget kula tresnani lho jenengan niku kok. Aku wis ngerti arep iki jenenge ming anak sambung ning gemati ora ilok. Nek kuwi gematine kliwatan kok nek kuwi ya. Lah ngapa? Lah iya kudune nek jenenge anakku alon ana arane iki ya ora usah kaya ngono ku ora cedak-cedak nganti kaya Sing jenenge meru market. Ki ora mbedake iki anak sambung apa anak kepiye. Pokoke tak anggap anakku dhewe. Iya. nek wis gedhe iki ya aja kok keloni. Kuwi iki wis umur ora usah ngono Wong wis gedhe rambuten kok dikeloni pake. Lah piye to wong aku ki turu karo mbokmu ki nek dek enom ambune ya kaya kowe kuwi. Nggih, Nek wangi saiki ngoten. ambune iki pimereng putih, balsem, mongko angger tak bringkake gegere kerokan wisan. Turu karo mbokmu ki kaya ngeloni apotek. Iya. Ora nggih namung gegujengan mbok Cang. Nggih, Mbah Waloyo. Kula nuwun panjenenganipun Bapak Ibu warga ing sak lapangan menika nggih wonten ing Karangpatian matur sembah nuwun. Karangpatian Balang nggih. sing rawuh Nggih. akeh tenan iki mau arep liwat nganti rekoso banget ya Pak nih. Mulane Iya. metu mburi kono raja-raja sela rawuhipun para manggala yuda, para namanggalaning praja, ibu-ibu tentu kemawon menika paring donga pamuji mugi-mugi wonten ing desa Karangpatian tansah kalih sing sambe kala jumbuh ingkang ginayu sembodo ingkang betejo dados desa ingkang pinunjul. Amin. Amin ya rabbal Monggo alamin. sasmita sing tak tampa Pak Lurah ki sik muda. Nggih. Sik Yuswane timur. pinten? Nek pinten Pak? Yuswane jenengan Pak Lurah? 40. 40. Ling Asta Lurah pun pinten periode? Dua periode. nggih, luar Wih, biasa. luar biasa. Sehat-sehat Bapak. Iki Awet piyayine gagah, awet sehat ya, amin. dasare piyayine iki nek apa pringane itu prasaja. Iya. Betul. Tingkah laku utama patut tinulada dening para muda ingkang tasih pareng jejegaken budaya. Ngene iku piyayipun Pak Lurah. Pinter tenan bapakku. Aku ki latihan. Oh. Penyanipun Bapak Eko Mulyati Pak Eko. SIP. Bapak Eko Mulyati. Iki sasmita sing tak tampa penyanipun Bapak Eko ki le srawung oleh tetepangan ora ming sak bayane ora ming sak tarape menteri, presiden segala menteri sampun kepareng sak Sampun. wetawis sinaget kaliyan penyanipun Bapak Eko. Malah sampun nate menipun wawancara kaliyan penyanipun Bapak Presiden Republik Indonesia Bapak Joko Widodo. Leres sampe nggih ngati nggih matur sembah nuwun. Kula nyuwun keplokipun kangge Bapak Lurah kalian Desa Karangpatian. Kanjeng ngaten menika lho, panjenengan ki mbok ya nyonto sithik wae. Kurang Mari piye? mati sing nyedhaki mung dukun. Lho, tamangi lho. Kancaku kene sing dadi bupati, Wih. eneng sing dadi penewu, ana sing dadi camat, ana sing dadi wali kota. Lah kek sampean ki dadi apa? Lho, wali murid seprene iso. Wali muridnya bangga. Banggal. Nah, wonten rawuhipun para-para ingkang sampun kepanal lenggah iki cetha kene iki tuk ing budaya, umbring sastra, umbu aning seni. Dadi awake dhewe mlebu rene iki padha karo mlebu ning kandang macan. Mulane ngati-ati banget aku arep matur wae Pak nih. Dasare ya ora iso matur apik. Ning ra apa-apa, Nduk, mlebu ning kene iki malah nek ana sing kleru ana sing benerke. Oh, ngoten. Dadi umpamane ana sing bener, ana sing pirsa lan paring panambah seserpan. Ya, bener Mbak. Nggih. Nggih. Mboten usah kuwatir wong seni niku alat silaturahmi, alat kanggo komunikasi tumraping kula kalian sedaya warga. Anjir, nek kados panjenengan menika ora ngarep-arep perkara prabeya. Lho mboten. Ah, nggih.
nggih. Kula menika Pak Carik kula sampun nate ngendika kalian kula lajeng pun para-para ngendika pokoke kula teng mriki nu sing penting paseduluran Pak Lurah Nggih. kalian Pak Carik kalian sedaya kemawon menawi bab arta nomor 28. Sing nomor 1 apa, Mbak? Paseduluran. Wih, Wong elok. kula nek kon nimbang kelangan sedulur karo kelangan duit kula trima kelangan enggok. Nggih dadi Apa coba ayo ora trimo Ora terima kelangan kelangan duit. duit. Iya. ngestokaken dawuh Mbok Cange. Nggih. Mangayu Bagyo menika wis sampun ngawontenaken menika asalanipun bersih desa nggih. Bersih desa. Sing diresiki ora ming desane ning penggali karo atine sing wingi mindak sing kepiye kudu dilangke saiki yo diresi. jejak tumuju dalan sing bener. Nggih. Ki ana pamundutan bakal. Menapa menika? Salam taklim kagem Bapak Lurah Karangpatian Balong saking sedaya relawan Pendowo Karangpatian adalah rindumu. Ya, mugi tansah guyub rukun manunggal sayek saeka kapti kagem ambangun desa Karangpatian. Amin. Nyuwun gugur gunung kalian lali janjine. Oh iya, matur nuwun. Seka kanca-kanca relawan, Mbah. Nggih. Dipinakani sikik gugur gununge, Mah. Nggih. Kim kanggo membangun kekompakane para warga masyarakat Karangpatian. Ya. Bandol ngrompoling warga, guyuping warga, rukuning warga menika Nggih. kagambaraken kalian lelagon gugur gunung. Monggo. Monggo, Cak. Yo, Mas. Matur nuwun. Gugur gunung sampun, Bapak. Nggih, dipun pinangkani, Mas. Iya, nggih. Wah, nun Ki- sewu para Pripun? penggemar sutresna budaya kathah sanget wonten ing mriki. Nggih. Malah menika wonten penyanyi ingkang saking tebih ugi keraya-raya tindak mriki awit tresna budaya. Saking pundi, Pak? Saking Magetan. Wah, Magetan Nggih, luar Bapak biasa. trimo menika. Iya. Nggih, ingkang sampun trimo pratama nggih. Iki saking Magetan wit tresna menika Mas Yusuf dalang ning diwe mesti. Niki piyayine teng mriki. Luar biasa. Atur suwun. Nggih. Kalian sedaya salam-salam katur wonten ngarsa para pamirsa ingkang streaming mboten saged rawuh mriki ya Nduk ya. Sedaya kemawon. Sugeng mresani. Hmm. Saking pundi jenengan salam-salam? Saling wonten ing Jakarta Mas Yanto, Mas Heru, Mas Didi, lajeng Mas Nggih. Gilang wonten Mas Arji, wonten Mas Erik, lajeng Mas Pri, monggo. Saking Gunung Kidul ugi menika Pak Wahyu. Oh, Ugi saking Semarang panjenenganipun Pak Gono sugeng mresani sedaya kemawon. Nggih. Monggo. Iki tak awur mbok menawa nyenggol jenenge Didi. Ngawur ya ora ngawur no. Tak kira tenanan. Tak kira nek dulurmu tenan kok. Akrab men Oh, lho jebul oh. ngawur. Ije menika saking Unut ugi Mas Nardi sak rombongan sugeng mresani cekabungan. Kayak kowe Iya. Nduk, sapa sing tak kirimi salam?
Ora ono aku. Ora apa-apa ngawur kaya opake. Nggih, Bapak Sri monggo. Nah, Pak Sri Heru. sapa ta, Dok? Nggih mangawur mawon. Masa saat streaming mboten enten Lah sing iya ya asmane Sri. Nggih. Lagi mresani. Kalau wau pamundutan sampun pensendikani. Nggih. Intinipun gugur gunung Gugur mujudaken gunung. keguyupanipun golong gilikipun warga ing Nggih. Karangpatian. Karang Nggih. Patihan. Nggih. Balong. Ki nganu Mbak Lala. Pripun Mas? Ki sing disuwun jenengan sing kon apa ngaturke. Ya. Salam saking Pak Carik Karangpatian katur dumateng kanca mumet Carik sekecamatan Balong nyuwun kitir sumilir kalian lestari. Ya. Nggih. Sing minangkani Mbak Lala Atila. Oh. Siap. Ya. Nggih. Oh nggih, ngestaken dawuh. Siget sak wetawis. Ora apa-apa iki anu mandat saka penjane Pak Dipun Pak Lurah. Lurah. Nggih, Ya. dados ndi? Limbukane kon sing suwe Kang. Ngrantu rawe penjane Bapak Bupati. Oh, Iya. ngoten. Dadi nyantai ya Mbak Wal. Lah nggih. Iya. Nyantai. Nyantai ayam napa nyantai wedhus? Kok ngoten lho jenengan. Tegese kok rasa kesusu ngono lho. Mas aku kok Jenengan ki wong tuwa nggo patuladan ora kok. senengane golek jlegongan. Lah ngopo? Kuwi ora kena nggo panutan. Wong sak anu nyantai kok nyantai ayam napa nyantai kambing. Nek wong tuwa ki cok ilang. Nek niku rak sate. Oh lah ra ngono. Ya. Mbak Lala. Nembang Mbak Lala. Nembang napa? Pilih sing ndi? Lestari apa Kitir Sumilir? Oh dua tak. Heeh, pilih sing ndi? Kitir aja kitir. Kitir Sumilir. Monggo katur kentir. Napa kitir? Kitir Sumilir. Jenengan ampun ngendikan niku mboten saged. Lah iya iya. Wong Iya. mau tak ajari malah kitil sumilil kok. Ini sampean kene Pak nih. Nggih mriki. Kalih mirengke. Aku trimo nang kene rada dhuwur. Monggo nggih. Ala Lah, padune jenengan, mencari Pak. kesempatan to. Oh. Mbok ya dieling-eling nek aku ki anake ngono kok ya. Oh senengane kaya ngono aku pun aku Malah yo. delok Lah, iya. bokonge anake. Piye Ono kuwi? ming nang dhuwur kok diunek-unekke. Lah ya tenan kok. Ungak-ungak padake sumur. Wong lanang ki nggone salah ya Bu ya. Ya, mangga Kitir Sumilir. Ya. Sampun ngantos mengke krungune senang Ya, gula napa mangga Kitir Sumilir. Ya, mangga, Mas. Ya.
Men suwe ya karo udut-udut sik wong. Ya aja suwe-suwe. Oh ngono. Aku nek sedhela kok kagol. Takut. Aku ki arep ngadegna kene iki ngaling-alingi iki lek nonton Lala dadi bingung. Ora sampean kira dak sarene. Aja ngono kuwi to. Tenan kok tenan. Bapak ki Iki lho. aku ngadegne sampe ngene. Wis tak munggah men cetha. Apa lalane nembang nang kono kae. Lah nembang kula ten mriku. Ojo ndak saya cetha. Ora apa-apa, Mbah, ora apa-apa. Mbak Lala meneh ning kene. Tengah-tengah kono kuwi. Ning tengah, dadi ki lek meresani men kaya nek konser. Oh, ngoten nggih. Iya. Iya. Apa pas gon sorot kene iki kowe? Nggih mboten mengke blereng no. Iya. Galo, ora celintisan lho. Jaga mata. Mangga. Anganku nyambara anganku asika. Wis kek takonono kae bocahe. Wis cetha. Wis cetha Anu, le. apa jenenge kae? Bintang piro takoni? Bintang piro? Ulasan. Rasah ngono. Rating piro? Iki mbokmu biyen ki ya penyanyi dangdut. Oh, ngaten. Aku biyen saiki pensiun kok no. Pensiun Oh, biyen ki. anu, penyanyi dangdut gen pasar malam nika to. Ora. Ten gen Lah iya setan jaman nika to. biyen aku nek nganggo kostum semene iki kok. Nggih. Rok saudel ngeten nika, Bu. Parok saudel iki. Semboro kok saudel ki lho. Le latihan karo barengan karo nang ngarep toko cat. Kono cokot set. Bapak. Biyen kuwi nek joget mbokmu ku nek goyang ning Ponorogo kuwi bokonge iso tekani Mogiri. Adoti Karo kule ngapiri bokong. Jose. Nggih. Iya. Sampun pun sendikane, Mbak Jan. nggih. Ha genti milih sinden Mbak Wal. Sik pundi lah napa monggo. Lho karep jenengan Mbak Lala we mang milih, Mbak. Mas Iya, sing endi? Pilih ya sing endi ya sing iki. Mosok kuwi ora ding iki wae oh iki. Oh sing nomor loro. Nggih. Sing ndi? Oh Mbak Niken. Sing Oh, Mbak tasih Niken. perawan nggih Pak. Wah kena. Monggo Mbak Niken. Ya, deniken yo. Disepati Mas, deg-deg terang ayo. Ya. Ayo kene rada maju Wan. Sapa? Prawan. Perawan Kalimantan po perawan Karimantan. Biyen tahu perawan, Bu. Oh. Perawan kok wetenge dilem. Kok dilem piye to, Nduk? Udah Ya wetenge ya.
Ya niki ngaturke lagu apa iki minangka pamundutan karo ngerantu rawuhipun tamu ingkang tasih keparang dereng awak. Iki dongane sik nganggo warga Desa Karangpatian, Mbak. Jenengan donga. Nggih, biasane Mbak, dongane sing prawan ki sepo manjur ya. lho. Heeh. Lah dongane kula sik. ndongake awake dhewe weran. Jare ketengah. Ki ra ndonga nek awake dhewe iki nyenyuwun. Oh, iya, Nggih, derek ndedonga, ayo derek ndedonga. Derek ndedonga mugi-mugi sedaya warga masyarakat Karangpatian. Karangpatian Balong Ponorogo. Kok para naga piye to? Ponorogo. Apa? Para naga. Wah, sakjane sak peniki naga kabeh apa piye? Lah kecantol. Nggih pinaringan sehat nggih, Mbah. Amin. Pinaringan sehat, panjang yuswa murah rezeki. Amin. Ngaten to. Ya wis ngono wae. Nggih. Mugi menika jungguh ingkang kinaya sembada ingkang Nggih, amin. Amin. Ngaturke lagu apa kinarya panglipur Cahyu. Pamundutanipun menapa? Lestari ana. Saryono. Janjine. Lestari ana lan janjine ana. Nggih. Aris endi? Pesari ya. Oh, Lestari. Iya. Duet sesama perawan. Ya. Loh, Aku sudah punya. punya Anak maksudnya. Perawan kok ndek anaki piye to? Ya ora apa-apa. Anak angkat. Jenenge kok Anak anak angkat. angkat. Angkat junjung. Ayo. mangga. Diampingi mbokne karo bapakne. Oh, nang kene wae. Ya, mangga. Iki nggih putrane jenengan. Oh, iki ya anakku. Iki mbok sing ngendi meneh? Iki 10 mbarep kabeh. Kuwi mbok sing Aku jen. kuwi karo mbok sing Karang Recek, mangga. Jane iki pira to, Mbah? Kok akeh men lho jenengan kiting telecek turut ngendi-endi. Lah nggih, nendi-nendi kok menebar benih. Ah, Kaya ngene kok ya laris ya. Nggih. Aku Oh ki niku ndek mesti bojo. nggon petengan mesti. Aku iki golek bojo kursak kecekele kok. Oh, layakno njur lunga mesti sangune mantol. Langkung apa? Lah, buah. Nggo lamber. Sing ki Mbak Lala ki lenggah sik, Mbak. Aku lah nggih. Ngunjuk sik. Iya. ngunjuk kopi, ngunjuk kopi. Mesake kok ya. Ah, nggih. Ya nek diglebek ndak ya malah saya Saya cilik ya. Kok saya cilik ki apane lho, Pak? Ya wis pokoke. Awakmu iki lho. Awak iki nek semono ki ya sedengan. Sedengan. Ora lemu-lemu banget. Ini ki ora. jenenge ideal. Nah, neng ora idealis lho. Terus gede cilik lemu kuru ki. Iki njut bocah-bocah kondo lungguh njut awake dhewe ditok nang ngene iki arep ngopo ya, Pak? Nembang iki mau saka Pak Haji Saidi Caping Gunung. Ya. Bengi iki penjane ora iso rawuh mrene ning ming titip Caping Gunung nganggo jula-juli. Oh, ngaten. Sawerane transfer 300 ning rekeninge nggon aku, Mbak. Nggih, monggo ngempun simpen kemawon. Ora sak gelo ngono kuwi to. Nggih, ngaturaken sugeng dalu ingkang nembe rawuh, tentu kemawon tamu ingkang kantu-antu tumangga ing samangke pinarak matur sembah nuwun awit rawuhipun tentu kemawon paring pujasta pujastuti. Oh nggih, Pak Bupati. Danipun Bapak Bupati ingkang sampun rawuh ngaturaken rawuh sekelenggah nyuwun pangapunten kula wonten mriki nuwun sewu monggo prayogi lenggah langkung rumiyin nggih.